Jan nikan laras gayeng ngoten nggih, Pak. Regeng gayeng. Nggih. Dene kok do diarani larang. Lah nggih. Tapi nggih nyucuk lho, Pak. Nyucuk. Ya kandhani kok wis to. Nanggap kulir iki pokoke rame, regeng, gayeng, murah, meriah. Wis komplit. Sak peniti. Dene kok do diselencoke. Ya lho. Cakatan sajrone ati. Kendang dangdut ya nyambut gawe. Ayo Mas Bowo. Warga Serut mbayat insyaallah sosowan. Amin. Monggo Cahayu. Cakatan sajrone Dalil. luntur. Jemi jangataken Pak Baron lewat streaming. Lela la lela long. Ayo. Jan rezeki. Ngangeni ya kuwi. Cahayu ora liya mung sliramu Ya, dalang kok. rino wengi dadi impenku wani sumpah apa jalukmu Cahayu jogu yang guyu Mantos. Rasane wong lagi gandrung milih bacot apa milih
Rifki ya matur nuwun nganggo banyu lan penake le kendang-kendang hujan wani sumpah jalukmu cahayu congku yang guyu mesti kelakon wong sabar mesti kelakon sabar kelakon bener ti